Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahallallahu lahu tariqan ilal jannah au Rasulullah Muhammad Shallallahu alaihi wasallam sapa wonge sing bodal golek ngilmu salik jenengan sedaya termasuk salikun salikun manane wong sing golek wong sing mlaku Omai oh kono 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 rene jenenge salikun wong sing melaku salik salaka wong sing rene golek dalannya ilmu mongko dijanji Allah subhanahu wa ta'ala sahalallahu lahu tariqon ilal jannah mongko bakal digampang nosok ben ngambah melebus warga amin Allahumma amin, amin. amin. nang kuki ki wong lalang kudu medang ning mbok ronda barang <silence> tapi anggere ngaja dodh bojoku melok ya ngempet aku ngerepoti pun nek Mbah Wau kula tangkleti umpama ana wong wedok ayu mripate isih padhang Wong lanang <goyo>, Umur 70 lho. Lho. Dadi cara saged bedakno. Lah niku nggih mboten napa-napa. Artine napa iku ya Gusti Allah. Ayate Gusti Allah iku ana wong elek, ana wong ayu. Niku. Lambenjing niku nikmat swarga niku merga swarga niku Jannatul Firdausunuzula. Nikmat swarga iku nikmat sing perkara donya elek-elek-elek bahkan saru mboten wonten. Mila teng swarga niku mboten wonten perkara sing elek. Elek ora ana saru ora ana. Conto nek teng Saru, Saru wong wedok. Kumpulan muslimatan, fatayatan biasanya bisik-bisik. Yu-yu, apa? Bocah iki lu ayu. Tapi kabare sayange kopok. Mosok le iya jajal le. Nek omong lak nyablek barang, padahal ayu. Berarti isih ana sarune isih ana cacate. Teng swarga ora ana cacat. Ora cacat. Kelek kejut ora ana abab badhek ora ana kopok ora ana sedaya ora ana mergo nek ana ora swarga jenenge Jannatul Firdausi Nuzula. Bahkan curek ora ana. merga perkara kele kecut ababadhek ngiler iku perkara gawandun nya. Lah kula nek kapane ngoten ora kudune swarga, swarga padha karo donya ora nebedane. Mila salate kadang-kadang sedoyo nggodak swarga, haji nggodak swarga, ngemong wong tuwa nggodak, itulah yang menyebabkan kita semangat beri batas sing digudhak iku perkara sing banget api. -E. Allahumma sholli -so ala Muhammad. Dadi umpame Mbah Mbah Wau umure 72 nyawang wong wedok ayu iseh seneng nikmate sak ndure niku. Kula ngemplul ngene iki mboten ngurus gawe-gawe mboten Ketika Nabi Yusuf gwog Mesir gawok gantenge nabi Yusuf mereka meipatkumboen sage dipun bodoh nih mil kadang-kadang bahasa cinta dari mana datangnya cinta dari mata dari mata turun hati pandangan pertama itu meripat nalikane wong wedok wedok nggumun ga takjub, takjuk gantenge Nabi Yusuf Bong wetok ngiler. Ngiler nyawang gantenge Nabi Yusuf. Nek corot tiyang soko sampai-sampai Nabi Yusuf. <kuh> Wong wetok. -oh Iki termasuk ayate pangeran. Dikeki lading-lading ngono napa? Peso Nabi Yusuf munggahne panggung. diake lading peso sing paling ganteng gampangane contoh diake pelem pisan saking nikmate nyawang gantenge Nabi Yusuf ngocei pelem tangane pelemi entek tangane melok entek ora kraosa Artinya apa artinya meripat niku bisa membedakan antara yang baik dan yang buruk Iku mwoto rakan iti bodoni, wistoh mwotoni kiai malah jelalatan. Pemenang segera patek kiai? Oh, patek kiai? Allahumma sallallahu alaihi Muhammad. Kulon iti undang ngaji teng etane tanin jenuh, kulon iti tuban, ndasin. Nata ibirang jenuh kan, ndasin. Nata inge, sering runuh. lek kula sering tapi liwat. Kula diundang, diundang ngaji teng tempat ngoten niku, seneng Pak. Merga sing ngaji ki ora ono wong elek-elek ngono ra, Oh, why you, Pak? Na tempat ngono kok. Tempat ngono ora ono sing elek. Oh, ayu kabeh. Kula ngis seneng ya seneng ngaji nyawang wong ayu kok muleh oleh ample berang. dadi dobel. Manane napa kula seneng nyawang ayate Gusti Allah. Dadi dasar iman dasari iman no maksiat mergo napa kula jenengan nalikane nyawang napa mawon bismillah nawa itu nyawang ayate Gusti Allah. Ayate Gusti Allah niku mboten kok teng Quran kados nek kan boten toh ayate Gusti Allah gempa ya ayate Gusti Allah. Nggih. ana langit biru lautan kabeh ayati Gusti Allah tanda-tanda kebesaran Gusti nek ngono ganjaran Allahu sallallahu Muhammad. <tut> Dados nikmat swarga ingkang kula jenengan godhak niku nikmate donya sing paling nikmat wong lanang nyawa wong ayu nikmate sak niku. Nomor kali. nikmat swarga iku nikmat sing kuping donya ora tau krungu wae. Tiang suka niki biasane nek jam kalih ngantos jam tiga siang sing dipidangetake napa? Lagu napa? Campursari napa sindiran napa tayuban napa shalawatan. Sing penak. Napa? Masak shalawatan. Mbojo desa lho jare Bagyo. Ayo. Tayuban nggih. Ngoten niku talingan penjenengan kuping panjenengan kira-kira nikmat mboten ngrungokno. Wo nikmat, nikmat. Ora eling utang belas, ora eling sesuk سنتen iki biar PPKB barang lali. BPKB iki kan dipondhokno to nggih? Ana to ora? Ana. Mm. PPKB mondok. Anggar apa mulai mulai? 10 noma gak mulai mulai. Mondo oh, sampai pointer Alfiah apa hafal opo apa tapi anggar apa mulai? 00 naye. hmm, hmm, jaya. naye. 00 jenengan 00 nikmat. 00 naye. lek talingan 00 Denggung ngrungokno perkara sing apik-apik rasane penak nek cara tiyang kulonan, nang litur linggo li tuwa. Lali anak lali batur lali tangga lali saking nikmate ngrungokno musik. Cawisane kopi pahit, karo samsu dibolot. Nikmat. Ya Allah, nikmat. Cacahe tujuk ku jau ngartem Marake pepilse ye biaran uga Lagu napa niku? Saged. Sing nabohe ora ono Ya Rasulallah سلام عليك يا رافي عشا عشني يا رسول الله سلام عليك يا رافي عشا عشني وتاردي اللهم صل على محمد. iku nyanyi. Nyanyi niku lak mboten napa-napa niate shalawatan. Seneng niku mboten napa-napa, Pak. Kadang-kadang seneng ora wani. Urip niku seneng, ora usah susah nemen-nemen. Merga napa jenengan nek terlalu susah ora eling rahmate Gusti Allah. Kadang-kadang tiang niku ngaten. Urip kok susah terus. mulai alit ngantos dewasa tua tuh belas ora kena penyakit dilalah wayai umur sewita kena penyakit ki contoh mengelihatan ya Allah salahku kuki apa yo yo sholat kok ya wis sholat kok iseh kena loro? loro loro lagek sak minggu ki sambate ora karakaran padahal mulai alit sampai umur sewita tahun ora tahu, no ratau, Orang tahu tau lara. Kadang-kadang kaya-kaya mikir Gusti Allah kok ora tau paring nikmat. Ya Allah, naudzubillah. Ngoten niku mboten usah ngoten. Eling nikmat sing puwaling akeh sing jenengan liwati. Merga napa urip niki mboten wonten sing mulus, mesti pro proses. Ora usah nganggo Allah, mesti. merga Kanjeng Nabi niku dadi nabi dadi rasul ya diproses dhisik ora kok ujug-ujug dadi nabi dadi rasul merga napa urip niki nek ujug-ujug penak nek ngalami ora penak nemen oleh susah teko cilik teko cilik teko cilik teko cilik gedhe gedhe-gedhe Kanjeng Nabi nggih ngoten iku jenenge proses Lah sedaya proses-proses ngoten niku ingkang dipundhudhak endinge ya golek ridane Gusti Allah. Lek oleh ridane Gusti Allah dijatah swarga. Amin Allahumma. Amin. Mila nikmat swarga niku ngoten. Dadi nikmate sing kuping ora tau krungu nambenjing niku teng swarga nggih wonten penyanyi. Allahu sallallahu Muhammad Mangkane keterangan iki jenengan padosi at-tajridus soreh wonten keterangan. Dadi kulo njenengan iki benjing diiringi lagu-lagu suwarga. -lagu, Kados biasane nek nyuwun sewu nek teng rumah sakit, rumah sakit nek njing Jumat pagi niku wonten lantunan Quran sing dirungokno sak rumah sakit. nek teng rumah sakit Muhammadiyah Lamongan mulai enjing ngantos kok jam 09.0 wonten la, lantunan ayat-ayat <coughs> Quran, shalawatan. Teng swarga nggih ngoten. Dadi mulai isu ngrungokno lagu-lagu. Katik sing nyanyi ayu ayu. Ora kok udan ora. Udan ya ora apa-apa. wonene suwargane wis ora halal gak ana no. haram kabeh halal kabeh halal merka suwargane niku suwargane ku karek kula jenenge iki panene panen panen panen, panen. icire ndu donya icir bakti wong tuwa icir salat icir zakat icir apik karo tangga Icir no pamane kita tentunya lah panene teng Tetapi ketika kulo penjeringan niki fokus mek kurgole swargo tok ibadah kulo penjeringan niki ibadah sing cemen, ibadah sing cemen, ibadah sing ringan, sing paling saya po. Salat apa, apa wae mbah swarga mbah neraka sing penting oleh ridane Gusti Allah ngoten. Allahumma shalli ala Muhammad. Mila para hadirin, sapa wonge sing napa golek ngilmu. Lah ilmu niku penting. Ilmu niku penting. Donya niki berkembang kalih ilmu. Ilmu. Tanpa ilmu kula benjengan iki buta. Lah ilmu niku sing weta para ulama. Mulane ustaz, kiai, ulama Mbah Yai iku malati. Nggih, ngito Malati. Kadang-kadang Mbah Yai utawa Kyai niku ndamel keputusan sing ora patek nyocoke karo nular ini Terbukti ini kadang-kadang lima tahun lae terbukti ya Mbah Yai ke dawuh ngene saiki lae terbukti. Padahal ketoke ora patek masuk akal. di kadang-kadang limang tahun nembe kebukten, telung taulah sampai kebukten, ini sudah berakhir. Kerantan ilmu niku penting. Milo sopo wongi singgulik ngilmuni diwaidalani attoh parek di janji sahalallahu lahu tariqon ilal jannah. Cawisah ini suarga, bukannya. Allahumma <tik> amin. Hadirin, ingat-ingat kalau mau Wau wow, dalu niku taun baru to nggih. Taun baru. Mboten usah bedakno. Kadang-kadang wonten kiai iki sing galak. Iki taun barune wong Kristen naudzubillah. Padha urip nendo nyane, nendo nyane. Ya kabeh yo kabe, nglakoni. Artine napa? Jenengan kula tangleti umpami nggih. Pak Bu jenenge laire pinten 20 November 93. Nopo, nopo roto, roto kadang -kadang sing didamel Masehi napa napa kamari. Masehi, rata-rata sak donya nganggo Masehi katang sing gualak wa masyaallah. Artine napa urip iku aja gala. galak. Galak melok umume menungsa mawon. Merga napa lek galak-galak kula jenengan iki diarani kemenyek. Beh. Kemenyek. Kemenyek jenengan nek kagungan damel nyunat napa ngantenan sing didamel masehi kin apa Tetep sok tanggal 14 mbebe hari aku oleh go nyunat. Nggih to Kadang-kadang ana -kadang katah sing nolak ampun ngot. Tendunya donya iki kabeh wis weke Gusti Allah sing gawe ya Gusti Allah. Komari yo weke Gusti Allah, masihi yo weke Gusti Allah. Ora usah galak-galak. Welinge galak. didalu niku tahun baru pergantian tahun. Mangkana yaumuhu khairan min amsihi, bahwa rabi. Lamangkana yaumuhu sarran min amsi fa huwa khosir. Sapa wonge sing taun wingi, wulan wingi, dina iki sesuk apik timbang sing ditinggal. Mongko yang wau termasuk Robih termasuk un untung. Kalau ingin niku tahun pinten 2022. Saat ini niki 2002. Tiga berarti coro jatah ngoten jenengan kurang nopo tambah. Ono singarani kurang, ono singarani tambah. Ngoten sepakat ulama ngoten. Singarani tambah berarti pitulas dadi lulas. lula sing kurang jatah pitung puluh loro tahun dilongi sak tahun karek pitung puluh siji tahun tapi jenengan pun dilongi bahkan pun hadiah bah nek kados yuswane kanjeng nabi suida telu tahun bati jenengan bati pinten tahun bah pinten tahun bati ini Ya Allah, bati kok samono akeh. Isih iso nyawang wong ayu alhamdulillah. Lho batine kathah. Lah monggo bati niki ya disyukuri, rugi ya disukuri aja kok bati tok dipikir. Kuwi dipikir. Dadi enak ya syukur, ora enak ya syukur. Dadi umur iku ana sing arane tambah gengih, kurang ya nggih padha-padha bener mila arti tambah arti kurang niki supados kula panjenengan niku uripe saya suwe saya mapan ibadah ibadah ora usah ngoya-ngoya sakmuni ora usah aneh Ora usah nganeh-nganei. Urip ora nganeh-nganei. Merga nek urip niku nganeh-nganei dicuri gai. <tik> Pamane nyuwun sewu, Mbah. Jenengan biasa salat teng masjid, salat limang waktu biasane iki maghrib karo isya iku umumi. di lalaku sampai lima waktu zuhur, asar, magrib misak, subuh, sing tukang adzan mesti curiga, wangi biasanya zuhur gak tahu rini, asar gak tahu rini, masak kayak sedih lho, masak api nak berangkat, merkong nganeh, nganehi, sing paling saya nopo, sing paling saya niku, sholat, nang masjid niku ferduthok mawon. Salat sunah teng dalem milane Kanjeng Nabi la taj'alu buyutakum kuburo. Omah kok ojo didadekno kuburan. Omah kok didadekno kuburan. Ora tau dinggo maca Quran, ora tau ana salat setelane iki akupurel. Eng Setelan bendina kok ngono. Iku omah kuburan. Dadi masjid sing apik ngeten iki dinggo salat fardhu tok mawon. Mboten kadang nang kobliyah nih medjit, tahajud masjid, tahajudne masjid, maca Qurane masjid. Omah belas, kedhi, blas gak tau dinggo salat. Iku omah kuburan. Nggih, paham nggih? Mulane la buyu takum kuburo. Omah ojo dadekno dek kuburan. Ya dinggo maca Quran, ape subuh ya kobliyah ba'diyah teng dalem, maca Quran teng dalem. Aja kok fokusne masjid saki omahe. Mergo omah iku butuh disirami. Omah niku wonten nyawane. ados omah Kulon jenangan iki dis ngeniki kerasan ya dieinggo maca Quraninggo salat merga kadang-kadang tiangan iku ana oh no, oma iki inior barongan ayam apik disaba iki so wae kerasan biasa nih oratara-rata sering maca Quraninggo salat Sunnah Tapi kadang-kadang wonten omah iku gedhong magrong-magrong pinggir embong tandurane lombok. Tereng sapa sing metik udele? Udelem. Magrong-magrong dulan ora karasan. Didolani sapa waiku, ku kudu nangmu. iku tengre omah iku kaya kuburan. Mula supados omah ora kaya kuburan, ayo dienggo salat. sunnah dinggo maca syukur iku omah. Mila omah niku banget pentingi dinggo ibadah supados napa ayem tentrem conto sing apik-apik duduhane anak. Jenenge rumah tangga. Niku mesti wonten gem. Mbuh masalah putu, mbuh boa masalah boan, mbuh boa masalah anjing masalah nomo mawon. biasane gap bapak karo i, ibu mesti tukaran ya tukaran tukaran ya tukaran bengkrengan ya bengkrengan tapi tulung aja ngarepe anak Eh, Allah sallallahu alaihi wasallam aja ning ngarepe putu aja ning ngarepe manut sakniki zaman penak we anan SMS an okay. baik di SMS konti kok lagi mulai kelunting ngopi kelunting kok sampai jam songo kelunting kompori bujat kelunting bah dok karo mbah Mbak Anang, kok moro-moro Mbak Anang teko-teko ngopi. Kondi kok lah gak mulai? Mbak mepis ngopi. Ente pirang dream. Jam pitu sampai jam songok gak mulai-mulai gitu loh. Wayai ngirim, wayai macem-macem. Mbak itu oh jok ya. Jok ngonodok jo ngono gak? Mesra karo Mbak petuk Petok-petoknya petoknya. petuk donya petuk swarga amin allahumma amin selajeng kadang-kadang Mbah nangi kadang-kadang nggih atelok pikir Mbah Nang merko Mbah Nang iki Mbah iku rata-rata nek wis tuwa metu Ayo konangan saiki Mbah Dok ya metu bentone, Mbah Nang ya metu bentone. Sampai-sampai jenenge anak iki lho lali. Kok kowe sapa kowe? Alah, oleh ngeden kok. Oleh ngeden dhewe kok lali lho. Wong dijenakno nganggo disembelih wedhus jenenge anake iki lho. Apa maneh jenenge foto? Rata, Bu. Nggih ta, Mbah? rata. Mulane ora apa-apa. Ngoten niku apa napa-napa, apa ngenapa tukaran aja sampe ning arepe anak ning arepe putu. Lek tukaran niku ning arepe putu ning arepe anak, dendam jenengan tanam kandhang putu. Bapak yahene nyeneni bapak mak. Sok ben aku nek rabi bojoku ya tak sentak-sentak wong mak ngono. senajan boten ingkang dicangkem tapi otak kanan akan menyimpan memori-memori jenengan niku wae. Benten malih lek jenengan tanamkan perkara sing apik, ibuke eh, nyawang ibu yane masak. Terus bapake eh, ngopi karo maca Quran. Okay, ngopi titik-titik ngantuk maca. Enak sing tertancep ning gone ni uteke anak niku ibuke ese masak, bapake maca Qur'an. Dadi kebiasaan sing apik ben ten melih lek memori anak niku jenengan isi perkara-perkara sing rapatek enak? Contoh jam loro jam loro sampai jam telu ibu e eh, sing disetel ku menangis nyetel apa jenengan lho ratapan jeritan istri sampai-sampai dipamit ya anake Di PA Bu, Bu, budal TPA nyawang terus we merko so, wis kok sing lanang pegat selingkuh macam-macam disawang wae. Bu, budal ngaji, iya ana budal. Mlu ayu, sang ngene, Bu. Sangwune bu sangwune ayam kae lho. Ora duwe, sang ibu wae dikeki 5000. Mlu banter. Ibu bentok, mlu ayu. Heem. Mergo fokus nyawang ti pi mikir anake budal ngaji bapak mau disentak ibu diongkon nyangone aku ibu ndelok tv sampai aku ora eno ngicir icir nopo icir memorene anak kebiasane wong tuwa ya allah nek ngoten kula njenengan iki kok lamun duwe anak nak kal kira-kira sing salah ki anake eh, Ibu bapake eh, sing salah. Oh, Aja kok anek kok goblok ngene Padahal ya dhewe sing ngingoni. Anak kok digoblo-goblo ngono iki lho. Dhewe sing ngingoni sing nuku ana beras didang woke. Ora oh, sadar nek muring-muring cung anak papat sing goblok kok kowe ya bocah nek di Klaim goblok, Pak. Ya Allah. Bocahku nek diklaim goblok, aja meneh kathek pinter guyu iki kari, Pak. Guyu iki lho sekolah. Pamit wong ya yah yah, sangu yah. Dikeki 5000. Aja akeh-akeh jajan sekolahku goblok kowe kok mlu wayu thok Petok Guru nih ketiban tilian bayi papat, ketiban buan pak papat budal nih sekolahan, petok bocah model gono gila, teko mah wis digoblok karo bapak, bapak e petok guru wedok biasa nih, jeninge umpama nih, toh, nggak bisa bu. Bocah kok goblok ya Allah, bapak e goblok, na no, gurune goblok, goblokna. No. Toha mesti ngene. Mesti niki. Goblok ya wis sing penting uh. urip. Ya Allah, goblok ya wis sing penting urip, atok Salah Salae njenengan sebagai wong tuane kuryo salah, Pak. karna apa ora oleh goblokna bocah merga apa ber milyat jaringan otak sing dianugrahna Allah teng menungsa sedaya tidak ada pembedaan Orang no menung soko blok new, kabeh cerdas mergonopo poti kei fasilitas jaringan otak. Ketika wong tua nemo goblok, guru nemo nih goblok, iyo goblok ten, tenan. Makanya sekarang ada metode pembelajaran, belajar dengan ria, belajar dengan menyen, nangkani niku belajar. Le cara nih kulo pendidikan dia anak sing api dia anak sing api sing iso dijaga no dungane niko tanamkan kebiasaan kebiasaan yang baik. Ampun ngantos kulo pendidikan ini menanamkan perbuatan yang jelek kepada anak. Mergonopo po dungo sing paling diijabah Allah niko dungane anak. Ora dongane wong tangga, ora dongane bojo, ora dongane mantu ora. Sing paling mandi sing paling mujarab niku dongane anak. Pemeneh dongane modern malah beles ora mandi. Ana modern, ana cek lah. Dongane kiai ora mandi, Bu. dungane modin ora mandi sing paling mandi dungane anak mergono po kanjeng nabi hadisi ora modinun solihun ora kiaiun solihun tapi waladun solihun modin ora katut pemenang nyun sewa kedonyan belas orang mandi belas orang mandi tiang riki niki nek wonten tiang kabundut mbah nek suke nek suge. niki biasa nih wonten wajib ya mbah gue wajib kata kata nge nyembelih sapi nopo jaran sapi nge sapi mereka kulong nge nate dadi mudin pengalaman kulo biasa nih nek wonten tiyang kapundhut kathik sugih <kuh> bojoku ki merko ya wong wedok wong Kedu. wedok rata-rata kedo kedo nyan wong rata bah-bah sesok nang no mati ya diumumna-umumne kaji iki mati nggorok sapi sing gorok mudine nggih to wacipe sedina, rong dina telung dina patang dina nem dina pitung dina diitung wong weda yeah, wong weda biasane tenggen kula niku riyin anggar sing mati katik sugih mudin niku oleh lulang ngono kuwi wong weda apal Pak Lulang ditung sakmene regane wajib ngaji sampe 7 dina sampe 40 dina ditotal sakmene. Ki wong wedok. Bae bu, bu, budal, Bu. Iya, budal Mbah ngedusi. Ngedu wis ngedusi terus ngafani nyola nyolati. biasanya cara toban didumi wajib mulai sing wedok roh koddoan wong wedok ora sah bok delikno nagarene anggit Imamuddin ape didelekno ninge kupyah selempitan jagane ngopi wedin didelok mbleset teko itungane Mbah Mudin wedok sing kedo kedonyan ditung lewajipe hitung goma padal 150. Dilalah sing mati ki sugeh tapi me dadi wajib islawe. Dibuka. Iki ndi kepedheno yo wajib e. Oh, ah cucuk. Sing wedok ngomong ora cucuk sing Mbah Mudin ngimami mandi ta Ya ora mandi dongane wong donga kok dipadano racu cucuk mbamu donga Allah maghfirlahu warhamhu waafi wa, wa ya Allah Gusti mayit niki sepura dosane njenengan rahmati njenengan lebetake swarga jare malaikat donga ora mandi Din mergo bojomu kedo Nah, no. iku lek mudin ora mandi. Sing paling mandi waladun sholihun ya dhaulah. Mila dadi yo mudin dadi ro kiai, dadi negeri sing dadi waladun sholihun. Apa meneh dungane tangga sing takziah malah belas ora mandi. Wong budal takziah iku lak kepeksa to nggih. Kepeksa, Nabi ngekek ancer-ancer donga sing paling mandhi kudungane anak. Dongane tangga ora mandi, merka tangga iku rata-rata nek takziah kepeksa. Pamane mboten nonton kabar napa-napa, ayem-ayem ayem. ayem, ayem. badhe gadah tiyang kedhos 17 masak dadi masak dadi kabeh blonjo mateng kabeh teng langgar wonten penguman innalillahi wa inna ilaihi rajiun sampun katimbalan dening Allah dinten niki Mbah Haji Sulhan sinten kemawon ingkang badhe takziah monggo dipun rawuhipun Masak dadi apa-apa mateng karek ngirim no wong pitulas ngedos. Kira-kira tonggo pomah ni ke wau, budal mboten. Budal wong tonggong, ora-ora budal ya saru wong tong. tonggong. Kira-kira budal yang ngeremeng nopo mboten. Ngeremeng nopo mboten. Layo mati ogak sesok. Ayo kira-kira muningono tera. ira yo lah iki terus piye wis mateng kabeh karek nggo mudhalo iki aku tak ziarah iki piye iki lah toh sing ngedhos iki nek gak saiki ora iso ganti weke wong mesti omong le ya mati kok gak sesuk ya Allah budal tak ziarah ndonga Allah maghfirlahu warhamhu wa afi wa afanu jarine malaikat ndonga ora mandhi keweling. kuwe eling ngedos, opo oh, meneh ka tetangga sing biasa tukaran ngarep omah kene omah kene ratan kene omahe oh tukaran bendina tukaran bendina lho dilalah gak nopo-nopo wis gawe mantu, di ditelpon telpon Assalamualaikum, waalaikumsalam. Perjalanan nganten lanang, wis tekan rengel, ruah mereka karuan waya resep, resepsi. Sing biasa dijak tukaran ma, mati. Loh. biasa tukaran mati, padahal rame rame nih resepsi nganten tekan rengel. Biasa tukaran, mesti sing dijak tukaran. iya tekan bongko kok jarak mestine ngomong ngono lah kok ki terus piye nganten wis rengel sopopo. tak cepak niki no, terus piye iki ngantenku piye ya Allah nggih faham kula tak barne artine sing paling mandhi waladun walidun sholihol yaula Bila masih mungkin, kita menorehkan batin atas nama jiwa dan hati tulus ikhlas. Mumpung masih ada kesempatan buat kita mengumpulkan bekal. perjalanan abadi artine napa kula jenengan iki nglumpukna sangu sok ben ngadep marang Gusti ngumpulkan bekal perjalanan abadi kula panjenengan mesti mati mesti mah. mati bekali niki monggo kita katai lek bekale kata dijanji suarga Allah Taala amin Allahumma amin amin Allahumma al fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil حمد الشكرين حمد النعمين حمد الذاكرين حمد يوافي نعم ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما يبغي لجلال وجهك عظيم استغفرك سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود اللهم يا الله بحق محمد وبحق رسولك وبحق نبيك wa bi haqqi ayati ka idza arada shay'an ay yaqul lahu kum fayakun ahi jamiatan Allah jamiati ati jamiata pengajian wisata ilmu jamiatan mubarakatan samilatan tajri fiha ka muqwa sunnatur rasulik Allahumma astur nabi sitrikal jamil Allahumma astur nabi sitrikal jamil Allahumma astur nabi sitrikal jamil Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayka ming kulli dzambin alimna wa laa na'lamu hu fii lailina naharin Allahumma ya muhawwil lahu wal hawwil ahwal laa ilaaha illallah بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بخير وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وَأَمِثْ نا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن، رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بخرمتهم وامتنا في طريقتهم ومعافاتهم والله الموفق الى اقوام الطريق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته